Kanca-kanca di dalam sedoyo niku gandeng kawontenan dinten menika wonten bencana alam gempa bumi. Kula badhe ngabsen kanca-kanca abdi dalam kang ngaya wonten ing dinten puniki. Dados mangke menawi wonten ingkang kirang jumlahipun pinten, kirang pinten mangke wados dipun aturaken. Kula abseng saking kanca Purwayakara. Jangkep. Purwayakara jangkep. Kanca biru. Kanca biru kang setunggal nggih, dereng wong entas wonten pundi nggih bapanipun nggih. Lajeng kanca Puraraksa. Pirang kali nggih. Dereng terdeteksi nggih wonten pundi nggih. Nggih menika mangke badhe pun kula kempalaken lajeng pencarian korban ingkang dereng pinanggih kados kanca Purwayakara nggih mboten wonten, kanca biru wonten setunggal lan kanca Puraraksa wonten kali. Mangke saged dipun padosi sesarengan kalian tim evakuasi. Matur nuwun. Sakit, tulung tulung. Aduh, tulung. Sakit. Halo, ini dari Keraton Yogyakarta membutuhkan satu unit mobil ambulan karena ada korban yang ditangani oleh tim medis. Ya, segera kami tunggu. Terima kasih.
keluarga ageng Karaton Ngayuk Yogyakarta Hadiningrat mengucapkan selamat hari kesiapsiagaan bencana nasional tahun 2022. Keluarga tangguh bencana, pilar bangsa menghadapi bencana, salam tangguh, salam kemanusiaan. Siap untuk selamat.